Iki jagung NK Sumo, bos. Perkembangane jagung apik, bos. Wite gede-gede, godhonge ijo, amba-amba, rata uripe, bos. Lumayan apik, bos. Wis keliling-keliling. Wite lumayan dhuwur, bos. Lebih saka dedeke wong. Iki jagung wis umur sekitar 50 dina, bos. Jagunge wis mulai muntir, wis arep kembang, kedilit meneh, mulai metu jantene, bos. Yo, harapan wong tani jagung ki regane ana, bos. Mosok jagung pecah saka 5.000. Sanggak-sanggake yo 5.000 lah. Petani kan enak, petani enak harapane duwe tanduran jagung ki ora gur, murah. Wis pupuke larang, obat-obatane larang, jagunge dituku murah. Piye, bos? Ya, bos. Jagung NK hebat, mantap. Nah, itu, bos. Ini jagung NK ya, bos. Nek regane murah entuk apa wong tani, bos? Yo, mudah-mudahan panene apik, regane juga yo apik, jadi kena nggo butuh lah, bos. Ya, maksud jagung ya arep murah terus. NK Sumo emang mantep, bos. Uripe jagung sing rata, wite gede-gede, ya mantep lah. Mudah-mudahan kaya panene lumayan to akeh, bos. Jadi kena nggo butuh wong tani ora mumet nemen. Anu jagung modalnya juga ya ora saithik, bos. Bibit jagung wis larang, ya pupuk wis larang, burung olah lahane juga ya larang. Nek jagunge murah ya entek to, bos. Wong tani arep mangan apa? Tapi nek regane sesuai kan ya mending itu saithik wong tani. Ya, ngono kuwi, bos. Piye saiki iki? Kadang ki regane sing ora sesuai, bos, karo pupuke. Nang ngono wong tani ora diperhatekne terus arep piye? Nek umpamane wong tani mogok letani terus piye coba nek mogok?